Jejet ing piwulange Rasul. Panglimbang 5 menit dina Selasa wagi tanggal 20 Agustus taun 2026. Kapetik saka serat kapindho Rasul Paulus marang pasaman suci ing Tesalonika bab 2 ayat 1 tekan 3a. Katerusake ayat 13b tekan ayat 17. Kemajuan zaman mligine kemajuan media komunikasi kayata internet, YouTube, TikTok lan sak pituruté kejaba banget mbiyantu wong kanggo sinau maneka informasi becik nanging uga nyuguhake warta, ngelmu lan prakara-prakara kang kejaba nasarake lan njlomprongake uga ndadekake wong bingung lan goreh. Iki dumadi jalaran wong bebas ngupload pamikiran, panemu, uga pangojo-ojo ambrih wong kang nyemak padha kapilut lan kapangan panemune kang ora becik. Mula saka iku, sacara pribadi, wong kudu wicaksana ngadepi kabeh mau, sarta sacara royongan, wong kudu bisa memetri njaga panemu lan piwulang becik minangka cekelaning urip. Serat Rasul Paulus marang pasaman suci ing Tesalonika kang kapacak ing waosan kapisan dina iki narik kawigatenku jalaran banget laras karo kahanan jaman iki. Jaman semono warga pasaman suci ing Tesalonika padha kagawe goreh lan bingung dening maneka warna kabar mligine kabar ngenani cakete dina rawuh dalem Gusti. Warga pasaman suci bingung lan goreh ngenani apa kang prayoga katindakake. Ngakeh sembayang sarta kumpul-kumpul ngrembug sabda dalem Gusti saengga lirwa ing gawean padinan. Apa kudu tetep sengkut nyambut gawe saengga bisa wae dadi lali cecawis diri mapak rawuh dalem Gusti. Marga kaanggep dina rawuh dalem Gusti wis caket, wong padha wegah tandang gawe, urip mubramu-brutan pretungan saengga uripe dadi rekoso. Kamangka rawuh dalem Gusti ora ana wong kang ngerti kapan lan dinani. Ing piwulange Santo Paulus amung ngendikake lan ngelekake warga pasamuan padha jaga-jaga ora ketuk wektu kang maton. Ngadepi kahanan kaya mengkono mau, Santo Paulus mrayogakake para warga tetep tuhu ing piwulange, ora gampang kena pengaruh marang waneka warna warta, uga piwulang kang satemene cengkah karo kapitayan Katolik. Aja gampang bingung lan goreh, mengkono piwulange Santo Paulus. Para warga uga kaelingake tetep ngayati urip padinan kaya lumrahe, sinambi tetep ngayati iman piwulang Katolik kang katilarake dening Santo Paulus. Para tresna pelem kinasih, pasaman Katolik netepake diri minangka paguyuban kang marisi kapitayan para rasul, mligine kapitayane Rasul Paulus. Iki ateges panemu, ngelmu, piwulang, kapitayan lan pamrayoga para rasul sedya kalintir katulodo lan kalestarekake. Kaya kang kapratilake ing cecala, tansah akeh wae warta, panemu, piwulang, engga pangojo-ojo kang kupiyong goreh bingungake para pendherek dalem Gusti. Kepara ana kelompok-kelompok wong kang kupiyong ngungreh-ungreh kapitaan Katolik amrih melu kelompoke. Prayoga piwulange Santo Paulus uga dadi gegebangan kita. Aja gampang bingung lan goreh, padha tetep ngayati iman kapitayan kanthi tuhu. Suwawi sami munjuk kunjung asmadaram yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci kados sing mlebuga samenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asmadaram yang Rama yang Putra Tuwin yang Roh Suci. Amin.